selalu kabeh wis cilepan wis temawis yen Bapak Resi kalian Yayi Begawan kuwi janjane wis ngerteni sing ndamuk karepake mumpung tuwa arep kaya ora gelem disiti marang kalah ben bocah nembung dhisik bakal niku dening Bapak Resi lan Yayi Begawan Dulures kabeh menika sampun cemawis sampun cemepat yen panjenengan Bapak Resi lawan Bapak Dulur mangertosi lapan kula kang kasandang dari negara kula pagebluk menika lan sakmenika tumbaring negara kang wujud satriya ampuh ingkang jeneng Gatotkaca niku wonten pundi saking ngene wis tak rangket tak lebokake jroning kendhaga tak pendhem mule alun-alun syarate mengko bakal diobong murid Gatotkaca iku bisa mati murid Gatotkaca bisa mati kanggo tumbaring negara Surya Lautan murid pagebluke ilang rakyate makmur jebar-jebor gemah-gemah lo jinami selamat siang semoga lelapanipun mengatur monggo dipun laksanaken kemawon penapa ingkang dados mestinipun Gatotkaca kedah timbal ing negara kula dinten samangke monggo kula pasrah koso para panjenengan Bapak Resi Bresta lan Bapak Begawan Durna iya yen to kaya ngono pun Bapak pamit mengkuning Paseban Jaba apa sing dikarepake dening siramu tumbaring negara pagebluk ingkang ing negara Surya Lautan bakal aku laksanakake numbal karo Gatotkaca kudu mati Yayi Begawan niki wis saiki aku lakuke pun Jaba kae diawe para wadyabala ingkang wis ana ing Paseban Jaba urip ngedhok kendhaga ingkang dipendhem ing alun-alun urip kok diobong urip bisa dadi tumbaring negara Surya Lautan kene monggo duka-duka dibuat